Ora tataran wong jire getih wedi mati ning arep ngejeki negara Ngastina dadak saling wujud nganggo Prabu Bantu Nagasewu. Ungano dadamule ndi dodonya dodo tangkep Jojo Kantran Manus karo Duryudana. Ayo aja mringkos hatimu nek pancen kepengin ngejeki negara Ngastina ora dadak nganggo wujud Nalendra liya wujude Werkudara ya Werkudara wujud. Apa Bagong? Werkudara dibot loro. Sinuwun Prabu Duryudana kali Prabu Baladewa. Niki nek sampean boten tumut-tumut perkara niki ora rampung-rampung perkarane. Pun silakan. Wekdal Sopawan terus manggaken. Ngapa Werkudara? Baladewa nesu-nesu. Ngewangi Duryudana ora trima negarane tak bedah. Lho cegene ora adil nek wong loro kok ngrubut wong siji. Adile ya kene loro kono loro. Upama kowe iki dadi jagoku tak durut jagone kono terus botoke gelut ya wani. Oh Munio. Apaan sih? Kok uwek-uwek cangkem itu. Ora ono apa-apa kok apaan-apaan. Kok ora bu badhe menapa? Lho, aku padha-padha ora trima. Werkudara arep bedah negara Ngastina kok dadak wujud Prabu Bantu Nagasewu. Terus panjenengan duka-duka menika menapa? Aku ora trima. Lho nek pancen panjenengan boten trima, kersanipun aku ngewangi Yai Prabu Duryudana. Lah nek kono Kresna ngewangi Werkudara. Wis ngono wae. Diramoke kapan nganut? Saiki ya manut, sesuk ya manut. Kasar ya gelem, halus ya gelem. Padangane wani. Petengane apa meneh? Wani Werkudara, wani. Wis ben. Ayo. Piye iki? Seladan aja. Gak brus nek niat gelem. Nek ora wani mundur. Ora pedentang. Percuma pedentang. Wani karo Prabu Kresna ketiban senjata ceraka. Ya. Cakra. Karo Sekar mayang wong bilang sekarang bawono langgeng. Sekar apa? Wijaya Kesema. Wijaya toko bunga Wijaya Kesema. Toko pemandasmu. Lah nesu ora ngerti kok. Ayo mani kaya. Wani apa piye? Hah? Nek ora wani mundur deting plirik mripate. Ngapa ngene? Kowe kira ana karene? Aku arep dadi siji karo pondok. Dadi siji piye? Dadi siji yang bayar. Enak ora? Aja pengen dadi siji. Sapa sing gelem didadekke siji? Biaya kok ya. Rumangsane ora sampe yo bayar.